Kula ingkang sowan sinuwun. Kagiatrisan kapirangu rinangkul kinempet kempet dosang retnaning bawana oh yogi tukang melangati yogi tukang nena sing tias yogi tukang kudu kering ing kembang ijomo Kula wonten dawuh sinuwun. iki mangsa iki wis wajine kowe asok bulu bekti nggih yen ngangkono ndi nanti aturmu marang aku Ya sinuwun. Kula sampun beto asok bulu bekti. Kula purit tengga wonten ing Jawi. tak woro-rono mangi tropo Pripun? apa iki sing dadi pangananku demangi jropo Kasinggihan makaten sinuwun. legane atiku ndah mangan iki enake kaya mangan sing nganding-andingku iki bocah bagus para age malio rasa ganggu gawe anggonku mangan parat kuwi mono jatahku jatahmu yo jatahku kowe kuwi ratu iki gone menyang kawula parat yen mengkono kowe kudu gelem dadi pangananku aku gelem kok pangan waton segane wis entek Nggih mangsa bareng sampean niku. Pangan niku sampean pangan nih sampun gedene niku. Bocah bagus aja mati tanpa aran. Sopo jenengmu? Kambuh marang aku. Jenengku Bratasena. Bratasena. Lho. Kowe arep mangan aku. Ya aku arep mangan kowe. Ratu kok wak ratu senengane mangan kawulane kowe iki ratu apa Wah! Mati aku. Wah!